jujur kemawon setelah rabi niki dereng sempat istirahat kula. Tiap dinten panci alhamdulillah jadwal ngaos niki sudah terjadwalkan dari sejak 3 sampai 4 tahun sebelumnya. Jadi bojone kula mawon mboten saged ngutak-utik jadwal, ngutak-utik mumpuni. Sampeyan ki mari bocah cilik-cilik to Bu kok ngutak-utik mumpuni. Mumpuni tetep dutak-utik. Ngono jadwal mbok ora ono jadwal dadi kewajiban. Tapi panci jadwal saya yang sudah masuk niku sampai tahun 2027. Sing akhire bojone kula mawon harus minta izin kepada masyarakat yang memang sudah masuk jadwal kami. Mulai bulan Juli 2024 niki, insyaallah mudah-mudahan saged seterase mawon kathah sing rewel-rewel. Pokoke nek dinten Kamis kali Jumat saya libur total, ndak ngisi pengajian sama sekali. Apa malih bojone kula nggih santri Tegarrejo, dados kepingine kula nggih nderek selapanan dan lain sebagainya. Tapi karena ternyata jadwal kula sudah masuk dari jauh-jauh tahun saderenge nggih. Sak wetawis kula kedah nerima lan harus melaksanakan kewajiban. Nggih pun menika nderek netepi undangan rawuhe panjenengan wonten mriki. Sing akhire panci dalam malam jemuah. Siap, sekedap. Niki wonten titipan nama malam jemuah, malam jemuah. Tak paringi pirsa ya anukin solikin. Ngapunten Pak anu solikin. Kula niku bisane Kamis Jumat libur bukan netepi pas malam jemuah, Pak Solikin. Utawi Pak Silikon. Gemes aku rasane. Awal mula saderenge nikah kula Kamis Jumat libur karena kula kuliah S2 nipun ngapunten ingkang kathah. Lah karena niki payu rabi S2 ne cukup karo bojone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong klaras, godhong kueni, maring sawah sangu serabi. Sungguh panas cuaca hari ini, ora masalah penting wis payu rabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sami semangat jawab uluk salam kula. Kula dongake mangke dugi dalem entuk duit 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin adh-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil adim amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kula hormati nunin jengkang tansah kawula muliakan. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Basori
Ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Khairoji. Ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Kowahid. Ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Abdul Latif selaku Ketua FKDT Banyu Putih. Ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula takdimi. Wabila khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing tlatah Randu Bawa Banaran. Kamboten waget dalam sebat asma karimipun saestu mboten ngirang ngiros takdim kawula. Kang kula pundi-pundi kang kula taati nuninjih ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Banyu Putih. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Khuzaini selaku camat Kecamatan Banyu Putih hadir kanthi langsung beserta forum komunikasi pimpinan Kecamatan Banyu Putih, Bapak Kapolsek beserta anggota dari sektor, Bapak Dan Ramil beserta anggota dari Koramil Banyu Putih, ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Banaran. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Mustofa selaku kepala desa Desa Banaran saha ketua tim penggerak PKK Desa Banaran ugi serta aparatur pemerintah Desa Banaran, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Banaran ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos kepada kepala Madin Tarbiyatul Atfal panjenenganipun akhinal kiram Bapak Kiai Nur Rahman SPDI dan seluruh Dewan Asatid wal Ustadah saking Madin Tarbiyatul Atfal, mudah-mudahan sedaya keluarga besar, para guru, Dewan Asatid wal Ustadah Madin Tarbiyatul Atfal kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah, kaparingan ilmu ingkang manfaat, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Jazaul Ihsan selaku ketua panitia dan seluruh wali santri Madin Tarbiyatul Atfal, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia wali santri. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar santri putra santri putri Madin Tarbiyatul Atfal didadosaken dzuriyah ingkang salih-salihah, dzuriyah ingkang ahlul Quran, min ahlil ilmi, min ahlil khair, min ahlil ibadah. Amin Allahumma. Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Banaran, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama ingkang kula mulyakaken, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama ingkang kula hormati, keluarga besar GP Ansor ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng rencang-rencang banser ingkang kula hormati, Garva Garda Fatayat ingkang kula banggaaken, Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja Remaji Masjid Musola wonten ing Banaran ingkang kula banggaaken. Mboten supaya dumateng Jamiah Maulid Simtuduror ingkang kula hormati, lan sedaya keluarga besar Agnia Dermawan Donatur, mudah-mudahan para Agnia Dermawan Donatur kaparingan sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah sakinah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan, ingkang sami sibuk kipas-kipasan mergo kepanasan, duduk lemprakan senajan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplet traklet gerandong ora condong panaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung mengko pengajiane tuntas bojoku njaluk diambung. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan nabi Muhammad. Tenggene kitab Tanwirul Qulub dipun jelasaken
Ternyata setiap mayit teng kuburan tiap hari berdoa. Doane mayit teng kuburan cara kitab Tanwirul Qulub, Allahumma ij'al ahli min ahlil ibadah. Ternyata setiap mayit antuken donga, Allahumma ij'al ahli, ya Allah, dadosaken anak keturunane kula min ahlil ibadah, dadi keturunan sing padha rajin ibadah. Ternyata mayit teng kuburan gone ndonga kepingin kagungan ahli waris zuriyah fanak family, geneku wong-wong sing gelem padha ibadah. Sebab ternyata menawi tiang pun sepuh ketika bareng wis tuwa ora ngarep-arep bandane anak, boten ngarep-arep derajat pangkate anak. Sebab tiang sepuh sami paham, wong tuwa siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti iso ngrumat wong tuwa siji, betul? Ana wong tuwa gedhekne anak ngarep-arep kapan gedhene, tapi ana wong tuwa salah kewalik. Ana wong tuwa ngrumati anak ngenten-ngenteni kapan gedhene, tapi ana anak ngrumati wong tuwa ngenten-ngenteni kapan matine. Wis kewalik mawon jebule modele wong kene ngono kuwi. Mula kenapa wonten Madin Tarbiyatul Atfal. Alhamdulillah sami didik gulawentah putra wayah kula panjenengan sedaya supados pirsa bab agama, karena warga masyarakat wonten ing Banaran tiang sepuh sami percaya kalih rahmatipun Gusti Allah. Soale kala wingi wonten ing gene negara Belanda ada mantan perdana menterinya namanya Dries van Agete, usianya 93 tahun, bersama istrinya meriang penyakitan gak mantun-mantun, stres, akhirnya melakukan eutanasia. Nopo niku eutanasia? Suntik mati atau bunuh diri tapi legal menurut negaranya. Jebule wonten 10 negara maju yang membolehkan suntik mati legal, diantaranya Belanda, Texas, Swiss, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking terminal Banyu Putih lurus ngilen mawon, terminal sing durung dados belok ngiri nggen masjid. Nah, kuwi kidule niku. Nah, Selandia Baru niku. Gumune yang jenengan percaya karo kula. Ternyata ada 10 negara maju termasuk Belanda yang baru-baru niki lagi rame, ternyata sampai sekelas perdana menteri ternyata mantune sakit teng rumah sakit radi dangu, dan bahkan diparingi ujian sakit gak sembuh-sembuh. Sing akhirnya stres njur melakukan bunuh diri legal menurut negaranya. Kata negara maju membolehkan suntik mati, alasan pertama itu hak asasi manusia. Yang kedua alasannya ben boten ngerepotin keluarganya. Dan yang ketiga alasan negara maju membolehkan suntik mati katanya adalah mati bermartabat. Kalau itu alasannya negara maju, berarti kalah karo wong dukuh randu. Kurang kompak. Niki sak menten katai jamaah kepanasan yo mendel mawon. Ora keduman snack meneng bae. Sampai-sampai kulo meriksani jenengan jujur mawon radi curiga. Kaya kayane rawuh wonten mriki mboten namung ngaos pengajian tapi penasaran karo pengantin anyar. Leres niku. Pantesan aku munggah panggung mlaku ana ibu-ibu bisik-bisik. Oh yo memper mumpuni mlakune beda.
nganti mlaku bedi titeni. Sampai-sampai jenengan temeriki panas-panasan ikhlas. Estu niku? Lah tapi kan kula mboten tega kali jenengan. Mergo kepanasan kados niki dados ngajine rasa suwe-suwe. Sing dangu? Jenengan ngatur-ngatur kula melu mbayari napa mboten? Urunan? Donderek urunan? Ya Allah, dados niki judule kula kiai urunan. Mesake tenan ya Allah, milih-milih ngajine mau sekedap napa dangu? Sebentar apa lama? Nantang perkara sampean. Lama tenggene randu bawa pinten jam? Pinten? Sekedap lah mangke niki salam persis jam kalih. Berarti mangke mandap jam? Jam gangsal? Ngajine tigang jam? Berarti sholat asare setengah enam? Oh, modele wong rawa randu bawa duhur ke asaran asar ke maghriben. Pinter jawab kolo-kolo. Ora apa-apa nek jawabe kolo-kolo sale kados niki mbiyen tanggene kitab Tanwirul Qulub ugi diceritakake ana mayit ya KTP-ne Islam tapi salate kadang-kadang ya cara kene ya salat maghribe mlaku isane oke tapi subuhe ora. Onten tiyang mriki kados niku? Onten? Makat wonge? Pak Banser. Dudu aku sing ngarani iki jare sing ngarep. Wis ora apa-apa lah. Ana Pak Banser meninggal dunia, ibadahe yo sedeng-sedeng mawon lah. Kadang salat, kadang boten, yo mangkat pengajian tapi gelem masang slot kados niku, Bu. Ternyata meninggal dunia wafat sedo. Enjing disolati jur dikubur ternyata bengine Pak Provosnya Komandan Banser diimpeni anak buah sing sedowo enjing. Ternyata Pak Provos di dalam mimpinya meriksani anak buah teng kuburan niku manggon teng istana, rumah mewah, makanan lengkap, bajune sae, panggonane kepenak. Lajeng Pak Komandan Banser di dalam mimpinya bertanya kepada anak buah. Ser Banser, sebut saja ya Kang Sarmin lah ngono kuwi. Min. Ujarku sampean ki nang alam dunya salate rada jarang. Lah bareng sampean mati tak delok kok ning kuburan malah digawekno swarga karo pangeran. Manggoning istana panganan enak-enak ya manggone kepenak. Ki ngamaliahmu apa rikala urip ning alam dunya, Min? Sarmin. Ternyata Pak Sarmin jawab, "Walah, Pak Komandan Banser, aku iku yo Herman. Kok iso aku bareng mati uripku ning alam kubur kok yo kepenak?" Mangan apa bae ana ora kaya pas waktu ning gone randu bawa kono. Pengajiane mumpuni blas ora medang-medangan. Ora rokok-rokokan. Lah bareng aku mati ning alam kuburku kaya enak banget. Aku yo heran, tapi ternyata bareng ditelusuri bisane aku uripe kepenak ning alam kuburku. Mawi suki ana sing nyolati aku kanthi ikhlas. Subhanallah. Gara-gara ikhlas sing nyolati sampean, jur sampean ki mau uripe ning kuburan dadi kepenak. Hooh. Sapa sing nyolati sampean kanthi ikhlas? Napa Rama Ki Haji Basori? Ora. Rama Ki Haji Basori ngimami salat jenazahku malah nang ngarep-arep amplop. Guyonan yai nuhun sewu. Lah terus
Terus sapa sing dadekne uripmu kepenak gara-gara nyolati sampean ikhlas? Apa Pak Kepala Desa panjenenganipun Bapak Mustafa? Ora. Lora Mustafa nyolati aku malah lirik-lirik mantan bojoku. Wong aku rung dikubur Lora Mustafa wis ngelirik bojoku. Lah terus sapa? Sing nyolati awakmu ikhlas njur ndadekke sampean ning alam kubur penak. Wau isuk sing nyolati aku kanthi ikhlas sing manggon ning soft mburi dhewe sing bajune rada lusuh. Sapa kuwi? Nembe arep dijawab asmane, ternyata Pak Komandan Banser tangi saka ngimpine. Bareng dituruk-turuke malih ora ngimpi-ngimpi meneh. Turok-turokake. Angel iki ngomong ngono kuwi. Untung bayarane larang. Dadi ora gampang kecelewot, Bu. Alhamdulillah dituruk-turokake. Bareng berusaha untuk sare malih, Pak Komandan Banser gak ngimpi meneh. Akhirnya karena penasaran pun padosilah sinten ingkang bajune paling lusuh nyolati malateng soft winking kiambek. Ternyata bareng pun padosi mertakonan kali tonggo tepalih, jebule si nyolati adalah tiang dusun, tiang tukang macul sing dino-dino uripe mungarit, bahkan antuke nyambut gawe serabutan, tapi nggone nyolati paling ikhlas. Enggak ngarep-arep amplop, enggak ngarep-arep naik pangkat jabatan, mung kan antuke nyolati jenazah, hukume sebab fardu kifayah, piyambake tindak ngaji, ugi tindak nyolati jenazah kanthi ikhlas, puntang leti kali Pak Komandan Banser, jebule wong ron Randu Bowo. Kemutane Rondo. Ternyata wong Randu Bowo sing dina-dina nderek selapanan, nderek rutinan, ora pernah neko-neko uripe, jebule nyolati paling ikhlas. Mula saking pun menika kula mriksani jenengan, Masya Allah, do tutupan kipas, payungan, malah wonten sing payungan kloso. Aku yo nembe berono kloso munggah sirah. Enggak apa-apa. Sae-sae niku sae. Ana dalile niku. Wa asa an takrahu sayau wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu sayau wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja nyepelekno barang sepele, karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal sepele. Bukti nyata niku kloso tiker plastik dituku regane 5.000. Betul? Sepele banget niku kloso tiker plastik. Lah dituku kok arep dibokongi? Kan nggih samaan bokong. Lah dituku kok arep dibokongi, dijagongi plus dientuti pisan. Tapi ternyata ditumbas mung arep dibokongi, bareng kena panas kok malah kloso bekas bokong munggah sirah. Naik pangkat mboten niku? Naik pangkat. Klosone mulya mboten? Mulya. Artinya sengit karo wong aja berlebihan, karena mesti sewaktu-waktu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Leres. Sing sami kepanasan, kena panase srengenge, nganti deleweran keringete, mblobor celake, mudah-mudahan dadi melu mblobor dosane, mblobor penyakite. Amin Allahumma. Sallu ala Nabi Muhammad. Lanjut. Sampai jam 5 sore. Subhanallah. Pak Camat niki warga Banyu Putih jebule geragas-geragas. Ngaji gane telung jam, wonten ta mriki kiai ceramah telung jam? Wonten. Kiai sinten? Nyong. Mumpuni. Ceramah telung jam. Ngundang apa ngontrak sampean?
Ala Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bareng semere bapak-bapak teng dhuwur truk. Ngrangge-ngrangge godhong nangka. Kula lagi curiga apa ki juragan sapi. Sebab niki biasa traktak sing go ngungsungi sapi arep Idul Adha niki Masya Allah luar biasa. Niki sampai trak niki nggih ngungsungi piyayi menungsa-menungsa, Pak. Subhanallah, sampai weteng parkiran ngajen niku wonten dam truk. Lah dam truk niku kan mung dijengit tok langsung mudun kabeh. Ya Allah, dadi lek nggo menungsa kira mudun lewat siji-siji, suntek langsung Masya Allah, matur nuwun. Tepuk tangan dulu dong buat Kecamatan Banyu Putih luar biasa. Sing keprok utange lunas kabeh. Niki grup Rebanang ngiringi kula sampai jam 5 sore. Estu niku. Kula sawer dulu monggo niki nggih grup Rebanang. Sami-sami. Langsung didokok saku Bu ya Allah. Intelek mangsuli rasa repot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri. Santri niki nggih. Ya santri tapi rada tua sithik. Wonten apa niki? Oh kado hadiah. Terima kasih matur mbah nuwun. Niki dari Asatid Ustazah Madin Tarbiyatul Atfal. Subhanallah bed cover Bu. Jarene ben rada empuk ngono kuwi. Oh, wonten seratan pesene siap. Matur manun sangat dan asatid wal ustazah sekedap setunggal-setunggal. Happy wedding Mumpuni dan Mas Fitroh. Cie payu rabi. Lek nulis nulis cie payu rabi kaya kaya aku ki prawan tuwa banget ngono gitu. Matur mbanun sangat niki bed cover alhamdulillah uli siji ana meneh. Matur mbanun sangat niki saking ibu sinten? Ibu Nur Hayati ya Allah niki modalnya akeh kembang asli to Bu. Tepuk tangan dulu dari iki ana lagune asmane Nur Hayati. Matur mbah nun sangat Bu Nur Hayati saking randu bawa matur mbah nun sangat niki mawarnya mawar merah. Pinteran niki dados klop antara dewan asatid wal ustazah dados bed covere dipasang terus disawuri kembang. Matur manun sangat saking Bu Nur Hayati kalian ibu ibu-ibu dewan asatid wal ustazah saking Madin Tarbiyatul Atfal matur manun sangat niki pun wis rasa mawi dadak Mas pengantin anyar. Wong kula niki donga kanggo pengajian. Betul. Lanjut. Terus sampai jam 5 sore. Tenggene Belanda. Dries van Agete, mantan Perdana Menterinya, melakukan bunuh diri secara legal pakai undang-undang, ngakune mati bermartabat. Kalah karo wong randu. Randu. Wong randu bawa anak epitu dadi wong kabeh, longkos sing dadi cempe. Kicap itu kon sekolah ngaji ning Madin Tarbiyatul Atfal kabeh. Kuwi bayaran lho. Seragame gawe tuku bayar meneh. Durung SPP-ne, durung mali bulane, durung sangune. Lah bocah pitu kon sekolah kon ngaji kabeh, biayane sak pirang-pirang, ora ono sing pikirane stres putus asa saking percayane karo rahmate Gusti. Nek ngakune wong negara maju membolehkan bunuh diri. Alasannya jarene mati bermartabat ben orang ngrepoti keluarga kalah meneh karo wong randu bawa. Seleteng randu bawa mriki ana kewan jenenge tengu. Tahu tengu enggak? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu.
Cilacap ngerti tengu, dugi banaran mriki pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh berarti kan tengune duwe anak. Nek tengune duwe anak berarti kan ana tengu lanang ana tengu wedok. Nek tengune meteng ana tengu lanang tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Ya kita kan enggak tahu dunia pertengguan. Uripe tengu pating slempet nang kelek. Lah urip nang kelek kok ambekan? Ambekan kan tandane urip. Urip berarti mangan. Mangan berarti duwe rejeki. Sampai sing pating slempet uripe nang kelek mawon entuk rejeki mboten keliwatan dijatah teng Gusti Allah. Berarti nek ana wong kepingin bunuh diri baik legal ataupun ilegal, uripe kalah karo teng. Aniku pinter jenengan. Alasannya jarene wong bunuh diri ben ora ngrepoti keluarga, kalah meneh karo wong banaran. Piyai banaran kok ditinggal sedo teng keluargane, malah ngontenaken kenduri selamatan namanya saur tanah. Leres niku. Mriki wonten saur tanah? Sik tak tanglet karo Pak Kiai sing lebih paham. Oh Pak Lurah. Pak Lurah sing pundi Pak Lurah? Menika piantunipun subhanallah. Tasi timur ta Pak Lurah? Pirsa timur mboten? Enom ya Allah. Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Enam be satu ya Allah. Dari senyumnya memang belum balik modal Bu. Tes rada kecut cetitik ngaten niku. Mboten masalah. Menika Pak Ustadz Kepala Madin. Alhamdulillah ngapunten Pak Kepala Madin, Pak Lurah. Mriki wonten daerah Banaran, menika wonten acara selametan sahur tanah napa mboten? Wonten. Aku takon Pak Kiai. Diwastani napa ten mriki, Pak Lurah, Pak Kiai? Nyaur tanah. Soale ngapunten Pak Camat Pak Kapolsek Pandaramil Romo Yai. Teng daerah Kudus Demak Pati temriko diwastani bedah bumi. Tenggene daerah Brebes Tegal Pemalang diwastani buka tanah tutup tanah. Cilacap nyebute nyaur utawi saur tanah. Cara Piyai Banaran mriki sami senenge madan-madani saur tanah. Nek tenggen kula saur tanah niku selametan damel tumpeng. Mriki damel tumpeng mboten? Mboten. Mboten damel tumpeng. Oh damel. Nek tenggen kula damel tumpeng kali damel ayam namanya ayam ingkung. Sami. Tumpeng niku kerucut bentuke bunder bawahnya. Artinya adalah wong gone urip sak dina-dina muter golek rizki nyambut gawe golek ilmu cari maisah niku satu titik puncaknya golek ridone Gusti Allah. Mula jodone ayam ingkung. Ayam ingkung niku ayam sing sikile ditekuk. Lah mereka ayam ingkunge sikile ditekuk napa selonjor? Lah niku jenengan selonjor Bu. Pinter lek jawab aku dudu ingkung. Semuten. Mboten apa-apa. Pun selonjor mon rasa ditekuk-tekuk malah kaya mingkung jenengan. Ayam ingkung sikile ditekuk niku gambaraken wong sing lagi sujud karo Gusti. Ayam mawon ngerti sujud karo pangeran berarti sing dadi menungso. Kula sebut wau teng awal pangandikanipun Gusti Allah laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Menungso dibentuk paling sempurna bentuke aja lali sujud karo Gusti. Tapi hari ini tiang kenduri selametan sahur utawi nyaur tanah nikum pun digantos daharane kalih mentahan yai. Tenggenan kula niku berase wos mentah, tigane tigan mentah, supermi, kecap, saos,
lisae kangge masak niku gelasan tigane pun tigan mentah sami. Napa boleh? Boleh karena diniatakan kangge sedakuan. Sedangkan sedako niku bisa bentuk napa mawon wong senyum mawon namanya so. Dako karena ternyata niki kita merujuk kepada ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kalau kita di pilar seto tangsa nakwemeli ahli waris wontenaken sedakoan bengi pertama, maka sing tengalang kubur entuk kenikmatan mimpi dino ketelu. Kita ngontenaken sedakoan nelung dino sing tengalang kubur entuk kenikmatan nganti dino kepitu. Kita ngontenaken selamatan mimpung dino sing tengalang kubur entuk kenikmatan nganti dino kepatang puluh. Jur dilanjut kanggene durakun nasihin memang acara matang puluh nyatus mendak dise mendak satu mendak dua nyewu sampai acara haul tiap tahun bukan acaranya orang Hindu, bukan acaranya orang Buddha, justru niki adalah kita sedang burun wali daini bagusi wong tua. Bayangkan orangnya sudah enggak ada tapi sodakohnya kemanfaatannya masih dirasakan karena sini surat kan niku sing wasani mati bermartabat wonge ora ono tapi kemanfaatan dicicipi karo sine surit niku sing sak temene mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong buat wong NU. Wis kepetuwo dadi perintah kon keprok barengku dadi wong NU bangga napa bangga. Jadi wong NU keren apa keren? Keren soalnya kita mematahkan prinsipnya negara maju mati bermartabat adalah orang yang sudah enggak ada tapi kemanfaatannya masih dicicipi gerosin pesuruh. Mula pancen ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enaknya malam adalah malam pertama tapi susah-susah malam adalah malam pertama. Saenak-enaknya malam adalah malam pertamanya pengantin anyar. Oke, tak kei ngerti toh bu. Aku kaki sing komplain. Padahal aku kicak janar kurang nyinggung-nyinggung masalah bab pernikahan. Niki kula namun batin jelaskan ngendikane Imam Al-Ghazali. Usra tak cerita ke lah. Ngendikane Imam Al-Ghazali, saenak-enaknya malam adalah malam pertamane pengantin anyar, tapi susah-susah malam adalah malam pertamane mayit menjerat kubur. Bayangin, hanya liangin 2x1 meter tuh. Petang dekat orang iso andekan yang ketang petengara karu-karuan gak punya sahabat gak angkat teman aku takut ngangkan sobat. Mula kenging ngopong kula tambah sayang dua aset namanya anak kinsang ngaji, anak kita kinsang ngaji, kinsang ngaji niki hak orang tua mau nitipin kemana. Selain apa tegani ta'alim menuta alim dijelasakan kalau ingin menitipkan anaknya baik ke pondok pesantren ke sekolah TPK Madin maka kita orang tua dikasih estimasi waktu minimal 2 bulan untuk memikirkan secara matang anak kita mau dititipkan ke kiai siapa, ke TPK mana, madrasah yang seperti apa, itu hak orang tua. Boleh mertakunan contoh, dia jenengan alumni saking henti para bapak atal takus jadi alumni kono aku yang ngerti mereka tepek ini madine saya dan anakku dan merusak melanggung ke ngaji tak tutup aku mereka ini sudah reka alim menutahalim karena kalau sekarang kita bisa minum air kelapa artinya orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa mungkin kelapa muda lapa kelapa tua. Subhanallah, tersirat dan cengkir. Panitia pintar,
kenapa mempunyai tukarin cengkir cari supaya teman-teman nyar kencang goning jungkir. Menurut panitia pertanian kelapa interan jahe, kita hari ini bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya rupanya orang kita dahulu sudah mikir satu langkah lebih maju untuk memikirkan matang. Aku senang berapa ya dan anak turunanku senyicipi panjuranku ya. Mereka panjurannya panjur ini mikir pakai putrane yang sama nyawas yang sama ngaji. Kenapa kudu ngaji? Bukan masalah untung gak untung madrosahnya, karena niki konsep saking kanjeng Nabi, iza matab mu'atama ingkoto'a amaluhu illa min falafin fatakutin syariatin awa'in yang tafa'ubi awalatin salihin yada'ulah. Niki yang rusak meninggal dunia putus sepoyo ngamale kecuali ikan perkawis. Pertama sotakoh jariah, yang kedua awal minum tafa'ubut ketahunnya mesin manfaat, dan yang ketiga yang sedang kita usahakan bersama walaupun sholihun kepingin dua anak sholoh sholoh fahalohumma amin. Assalamualaikum. Yang pojok sana belakang, halo. Subhanallah, semua keduman panggonan sami kaya lagi piknik tamasya pemerikan. Gelar kloso dewe, ora keduman senek jajan dewe, ora diundang mangkat dewe, ngantuk yang belosor dewe, singatini panas yang ditanggung. Kepintar jenengan sebelah ringking sing ketutupan youtuber-youtuber ilegal lagi. Makuntan sangat pusing ketain jenazah kedirik sami raine pengantin anyar. Kalau sing ucap jereng bareng mumpuni kayu rapi saiki tambah ayu. Glowing, glowing lagi keringetan. Sing sami ketutupan tukang shopping ilegal yang belakang sana, assalamualaikum. Masya Allah, masih sadar? Alhamdulillah, soalnya kalinglingan bu. Waktu atau sejenak temriku kalinglingan, iku ngantuk buatan konangan. Ya ngantuk si nikmat, tapi kan agar ngantuk kan kebeletan. Ketang klutuk, kodongi sengkle. Awo ngantuk lambeni. Ketang klutuk, dipangan muler. Awo ngantuk mangak karo. Paham bener sampean. Sing tengah cemriki sebelah salon panggung tinggi bunge jangan teng sebelah salon muka resikun gedung nabi sahabu sholawatan pengapun tengin kang kata makin ikiman ketika sholawat pertama. Masya Allah jenazah minutup di talinya. Soalnya kenapa kok sing duduk di talingan walaupun badan sing geter maaf ini serah toko sarsa opok-opok ini lu geter kabe tadi. Ya Allah tadi sangapun tengin kang kata lah niki malah seneket pak lurang ambil tugi jenang kebagian senek napa boten ora keturunan mula milurunan ayam ingkun singgara keturunan senek tetap rejek ini sing barokah. Amin Allahumma. Niki sing seragam matin tarbiyatul akal sedang diusahakan oleh orang tua dan gurunya menjadi anak yang waladun sholihun bocah sing soleh soleh. Allahumma subhanallah, soleh kemenangan niki ya Allah, soleh nanti solekah barangan. Min sewu bu mriki tenggene banaran wonten jamaah muslimat wonten jamaah fatayat wonten sama ayasin wonten sama tahlil wonten muka-muka istiqomah. Maaf ngapunten mbak-mbak ibu-ibu fatayat niki ibu-ibu napa mbak-mbak. Oh aku salah. Muslimat itu adalah ibu rumah tangga, fatayat niku perempuan NU sing rada muda rada nggih. Selanjutnya nek fatayat umur antara 25 sampai usia 45 niku namanya fatayat. Lah muslimat niku kisaran 45 sampai usia lansia niku muslimat.
Dadi nek tanggone Banyu Putih mriki, kok ana ibu umurnya 49 tahun, masih make seragam fatayat. Itu namanya fatayat kadaluarsa. Expired. Ning fatayat muslimat yasinan kahlilan nonton mriki. Muka-muka istiqomah. Soale hari ini kata tiang salah kaprah. Tumewis iso ngundang jamaah yasin, ahli warisnya malah orang maca yasin. Malah ahli warisnya sibuk bangun story teng WhatsApp. Lagi yasinan nih guys. Ibu kan balilai waladun salihun. Singara putus niku awaladun salihun ya ba'ulah. Benangnya bocah soli-soleha. Tapi nek ahli warisnya kok orang melu moco yasin. Ya buatan awaladun salihun ya ba'ulah. Namanya jadi aw ustadun salihun ya ba'ulah. Aw grup yasinan salihun ya ba'ulah. Masih moco yasin juga ahli warisnya. Kenapa kok ahli warisnya sibuk gawe setor orang moco yasin? Karena orang berbena naos kalau kiai ora basa mantu kiai iki lho ulang naos pulang jeneng sedaya rawuh wonten mriki nyati-ati siji badhe ha iki sing kula aja basa karo sinau. Kudune kan sinau basa karo sing sebut. Sebab naos karo ngaji minggu sae. Ngarep dhewe. Pancen salah. Sebab kita putri bukan sami ngosong terus bukan moco yasin. Akhirnya sibuk gawe story tembas. Akhirnya mangkat mari kuburan gawe HP. Tulisan yasin diwoco nih bukan sakit ngaji. Gak sanes huruf hijau iai sing diwoco. Tulisan latin nih kuburan moco yasin tulisan latin. Bismillahirrahmanirrahim ya asin. Sebab sempurna co tulisan latine buatan yasin jadi ya asin sini jero kubur ini ngir-ngir mengkokasin lagi letak. Sebab buatan sang minyos buatan sang minyaji mula pintar meniko senacan bulan sambungnya pukul meibah makin terbiatul akfal kalian lalu santri ngotenakan halalun bihalalin saking bangganya putra putra sang minyaji. Tepuk tangan dulu dan kaget terbiatul akfal. Bulan itu ngapun peningkang kata Pak Keprok seneng tak bu? Lekun gesoda, kemarakakan seneng sih. Leki kula nanti titipan amanah dari panitia. Anu, ini sampai jam kan saya sombong kan? Ngomong tak kontok kak bu. Soalnya leki kula nanti titipan amanah lagi panjang saking panitia. Begini titipan amanah ini. Mumpuni tiba-tiba. Kalau cepetkan ini surate kan? Ada kabar baik dan kabar buruk. Kok menurut-menurut ini? Kabar baiknya kami panitia, wali santri dan seluruh keluarga besar Matin Karbatul Akfal telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sampai tidak kebagian bulan Syawal. Akhirnya kita mengadakan halal bihalal di bulan Dzulhijjah. Sebab telah menunggu selama sekitar 2 tahun setengah. Kawit tanggoku meteng kabaran sampai meteng meneng. Meteng babaran sampai mati buri. Ya mentor toh. Lalu menggurung tahun setengah. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pembangunan gedung Madin Tarbiyatul Aksal. Lalu sendiri buburu. Lalu sepapun bisa jatuh sepul Madin. Teng Riko. Riko niku kibul batang. Kibul budi. Amerika, Anjir, Wetan Pundi.
Nang biasa ni ngacung dati aku ngerti ibu-ibu ni ku mergoki pasin gue tutupan sebelah son lagi cedak aku takon wetan sebelah pun dijawabin ini untung aku ngerti bahasa isyarat nek ini berarti ini ngomong oh berarti kemarin ini sebelah kidul juga tengah pemukiman warga. Oke oke. Dalam rangka ikut merawangi pembangunan gedung Nafun Tadiatul Afal, duit infak sebatas jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ih, seratannya kadus niku. Cuma kebablasan gue mau. Oh. Bapak gue, mereka mengundangnya bapaknya, bapaknya apa ayam mbak? Ayam mbak kalian ini merandu bawa ibu yang manggil ayam mbak. Bapak gue, bapak. Assalamualaikum. Nang saya pak menawi panjang rambut memiliki sepindah silaturahim kaping kali berbeda di sewumi lang diajak sodako ikhlas nampung boten saesu ah menawi ikhlas make antuki sodako dari kanjeng nabi mas sodakum saya ulang mas sodakum sodako pun derek sesuai kemampuan sodako saya boten boh sodako saya nampung boten saya tapi senajan sodako niku saya mas sodako ngukur kemang ngukur kemampuan singkirane suge gane sodako ya umumi wong suge tumpakane motor PCI gelangi senengan nganti tekan sikut alialine sekeong turun lagu ibu ini gelang seneng masya Allah kalungi bawahnya tekan mudul masa sodakum gue matiin rongi bukan misin ke rongi bule rongi gue solasi meneh ya duit tetep duit moni nih tapi masa sodakum ngukur kemang milih-milih arep dadi banyak mboke segede mbok banyak sing dadi bebek mboke segede mbok bebek sing dadi ayam mboke segede mbok ayam sing dadi manuk dara mboke segede mbok manuk dara sing dadi manuk iprit ra usah memasakan mboke segede mbok banyak masak iki nganti 20 menit sesuai kemang milih arep dadi iprit apa dadi banyak banyak mental yang banyak putih mental yang suki wacana cita-cita itu yang tadi banyak mboknya sakitin mbok banyak niku mbok ukuran paling gede berarti duit ukuran paling gede 100 banyak 100 bebek 50 ayam 40 manuk dara 30 berarti duit pira ya corongi wu lagi dara ya rong puluh kok ibrit rongi wu ya monggo subih niku akeh menurut kapasitas tukang tanggur tukang matum maringi sepuluh wu niku pun banter pak kapolsek bandaramil pak lurah maringi sepuluh wu ya pantes ngebongkoknya ya rambo gitu bu mas tato tuh monggo sodako infaknya naik satu ke panggung rigi konten kotak infaknya konten naik dulu satu ke panggung rigi soalnya akan dimulai dulu dari saya harus sodako terlebih dahulu kenapa kok harus saya yang sodako terlebih dahulu karena kula ingkang dititipi amanah ingkang awal bagus kula kedamelu barek sodako makanya orang sodako tersiar kapal jaring mumpuni ustazah jarkoni bisa ngajar bisa ngelakoni malah repot nah ini asisten kula sing badhe nyemplungaken pak lurah ini asisten kula sing nyemplungaken duite walaupun sing nyemplungaken duite asisten ini tapi duite ditenyol sudah dimulai dari saya oh pak lurah gimana sodako bawa nasati barang niki matur nuwun pak lurah sing ali-ali ini sekeong-keong matur oh
guru, bu guru juga nih Pak Makayat nih. Monggo-monggo nyas mriki mboten apa monggo. Nggih monggo luar biasa ngerti adat cerewani liwat ngarep pengantin anyar. Muter lewat ningking kursi nggih matur nembang nesat. Guru panan mboten sabak mboten apa-apa ngarep-arep sawerane aku ya rasa sabak. Monggo sobat dimulat. Sawer meneh, blok disilik mawer biru. Masa aku nyawer satu surat pantus. Memantar aplokku karo gaji murah bekerja aplokku. Kota Timbaki sudah dimulai dari kami yang kita panggung mereka. Maka ini dengan rogo bontek. Sekarang gawat rambut utang bisik karo sebelah sesuai ketemu sabu tangi. Bapak-bapak monggo rogo sakatok. Kaji sarungan rakatokan ya. Misalkan bapak sarogo silakan. Monggo. Kotak infaknya muter, sepindah malik kotak infak ini bukan untuk mengganti sodako pengajian hari ini, tapi mutlak gendamel gedung matin tarbiyatul atfal. Ngaten ge, sallu ala nabi Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajini dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturakan agunging panuwun. Saking keluarga besar Madrasah Diniyah Tarbiyatul Athfal ngaturaken agunging panuwun kanthi ngendikanipun Allah dumateng piyayi-piyayi ingkang remen sedekah masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatimi atu habbah. Tiang sedekah niku digambarkan kalian Allah nandur wiji siji tukule pitu. Barang pun tukul pitu setiap tangkai mangke cabangnya satus ping pitu sama dengan pitung atus. Tesi ditambah janji Allah, wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah akan nambah jumlah pahala kagem piyayi-piyayi ingkang reman sedekah. Amin Allahumma. Bu, gini ki senajan suasane benter, mudah-mudahan wonten ilmu ingkang saged merasuk ana ing dalem piyambak ugi kalian panjenengan sedanten nggih Bu nggih. Soale sedekah panjenengan makene iki bentuke yatra arta duit. Make Gusti Allah mangsulaken kali jenengan mboten bentuke arta, tapi diwangsulaken bentuke badane sehat, sehate walafiat, putra-putri saleh-salehah, manut kali tiang sepuh, gemati karo wong tuwa, duwe tangga sing sae, usahane lancar, karirnya bagus, diguyep rukuni tangga tepale. Niku ganti saking panjaran sedekah gono lakbalan narik rizki, rizki kang beto manfaat barokah Allahumma. Amin Allahumma. Soale ternyata konsep matematika nek sedekah kok kang salewu umpama niki. Halo. Halo. Jenengan sangu teng mriki ngasto arto 500.000. Wong aku weruh miki Pak Lurah anu ngetelaken dompet, Bu. Pak Lurah maringi nyukani 200.000. Beto kang 100 nyukani 200.000. 200.000 napa? 350 nak yen iki Pak Lurah. Secara logika matematika nu 500 dilong 350 berarti kan duitnya berkurang. Berkurang cara mriki napa? Kelong. Kelong. Mboten kalong nggih. Nek kalong niku kelalawar gede. Kelalawar cilik namanya kampret. Cara mriki napa? Kampret napa? Codot. Sing ageng lawa. Cara Cilacap lawa. Kampret gede. Kampret cilik ya kampret. Secara logika matematika nek 500.000 dikelongi mboten dielongi nggih. Dielongi 350.000 kan kantun 150 to Bu. Tapi ternyata secara penghitungan saka ngarsane Gusti Allah malah dilipat gandakan sesuai mangkene iki ayat ingkang kula sampaikaken. Mulan duwe tangga apik niku rejeki.
rezeki yang tiada tara. Mungkin iku adalah balasan saking jenengan sedekah barang sing sae. Duwe tangga sae, anak saleh-saleha, rezeki sing boten nonton gantine. Saleh napa? Ternyata diriwayataken, biyen nonton sahabat Jabir, anu niki ngajine sampai jam 5 sore kan? Iki mulai serius iki. Apa mulai nek ali saya kus nyeleng kirut ngene iki? Serius banget iki. Biyen wonten sahabat namanya sahabat Jabir. Niki sahabat yuswane sareng kali zamane Sayyidina Abu Bakar. Ternyata sahabat Jabir adalah piyai ingkang remen ibadah, senang sholat jamaah. Duwe istri salihah, anake ya rada kathah. Tapi ternyata pangapunten ingkang kathah, ternyata sahabat Jabir wong ora duwe. Miskin alias melah. Melarat sangat. Ning senajan melarat piyambake niku duwe prinsip, harga dirine kuat. Wegah maringi daharan rizki ingkang syubhat karo putra-putrine. Napa niku syubhat? Syubhat niku barangkan setengah haram. Halal ora, haram ya ora. Diwastani samar utawi enggak cetha. Contoh jenengan nemu pelem, peleme Pak Lurah teng sawah tanah bengkoke. Lah ternyata wong daleme Pak Lurah tebih, jenengan nemu peleme kok dipundhut jur langsung didahar, niku namanya mangan barang syubhat. Saleh napa durung cetha, jangan-jangan Pak Lurah dereng ikhlas wong jenengan dereng jaluk nyuwun ikhlas halale, niku namanya barang syubhat. Tapi ternyata sahabat Jabir adalah sahabat ingkang ahli ibadah, senang sholat jamaah dan selalu menjaga kesucian rizki kanggo putra-putrine. Tapi duwe tangga, tanggane adalah wong Yahudi, pelit, betitil, bakhil, kucren, jelantir, kaya upil, kudanil. Saking pelite ya Allah, wong Yahudi niku duwe tanduran kurma. Setiap tanduran kurma ini mesti woeh niku rendel. Tau rendel enggak? Rendel ki apa ya? Woeh kathah. Cara mriki? What? Rembel. Oh, ngangge huruf bak mriki. Nek Cilacap nganggo dal, rendel ngono. Mriki? Rembel. Rembel. Woeh akeh. Rembel. Berarti sesuk nek anakku 11, iya Allah mumpuni anake rembel banget. Cara mriki? Brayut. Iya Allah mumpuni anake brayut banget ngaten. Rindil. Oh, nek anake rindil. Kok dadi aku kemutan anak-anak tikus ya? Rindil. Angge rindil. Berarti nek woe kathah rembel. Ternyata tanggane sahabat Jabir adalah wong Yahudi, setiap nandur kurma, kurma napa kurma? Setiap nandur kurma mesti tandurane woe rembel. Saking rembele niku buahe kurmane wong Yahudi niku sampai mendot. Mendot niku mentiung. Mentiur. Sampai mentiung mentiur tenggene tanahe Jabir. Saben enjing mesti kurmane wong Yahudi niku tiba tenggene terase Jabir. Mula kenging napa? Sahabat Jabir niku nek lebar salat subuh enggak sempet wiridan. Wiridane niku njur di sepasi wae sahabat Jabir niki setiap subuh mesti kondure gasihi kanca-kancane supaya iso munduti rimbilan rimbilan rogolan puasane mriki ndak banget nggih rogolan rindil rogol rembel ya nitori munguti rogolane kurmane tanggane dipun punguti tapi tidak untuk diri sendiri. Ternyata kangge dipun beto tenggene daleme wong Yahudi diwangsulaken karo sing duweni wit kurma kuwi mau. Kenapa ngaten niku? Jebule
Sahabat Jabir khawatir, nek bali nek kok sholat subuh rada kawanan sidik mawon anake sing cilik-cilik kuwi mau mbok sampai mangani kurma sing padha rogol kuwi mau. Sing akhire satu ketika tangga tepali kan ora ngerti nek bali gasik arep ngopo. Sing akhire Sayyidina Abu Bakar protes, Jabir, saya sudah lama loh kepada dirimu itu selalu meniteni dan menengeri. Mbok ya oke, nek lebar salat subuh ya wiridan bareng toh. Aja langsung kondur ngaten niku toh. Wingi wiridan tapi ora gelem melu musyawarah. Kita niki ono pengajian sesuk lho ning gone randu bawa. Kita rembuk dhisik, aja langsung kondur ngaten niku. Sesekali lah melu kanca, melu rembuk rukun bareng. Disinggung ngaten niku, akhire sahabat Jabir satu ketika salat subuh lebar wiridan terus lungguhan rada dangu karo rencang-rencange. Tapi ternyata bareng bali maring omah rada kawanan, apa yang dikhawatirkan sahabat Jabir ternyata terbukti. Anake sing si cilik-cilik agi mangani kurma, rogolane kurmane tangga ngene ku wong Yahudi sing nang terase sahabat Jabir. Sing akhire sak ananane kurma menika wis dikumpulaken karo putra-putrine, sahabat Jabir mriksani langsung melayu terus ndugeni anake. Sahabat Jabir ngucap karo anake, "Nduk, manga. Manga, manga." Cara mriki napa? Mangap. Mangap. Kok cilacap manga? Dalam menga, mereka menga, cilacap manga, nek mangap kira si do menga, ayo nek cilacap kira nganggo huruf p ning wingking, nek cilacap manga, berarti lambene mbokak amba, manga, tapi nek mangap mingkemening ora si do menga. Ayo pikiran bareng-bareng. Ora apa-apa, sekali-kali Pak Camat. Kula gawe bingung wargane sampean iki karo basane sampean. Ayo pikir bareng-bareng. Manga. Berarti manga terus ki. Semanten ugi ibu karo putane Abdulang. Nduk, manga, manga. Ben manga iso didulangi, manga terus, manga. Tarik mangap mingke meneh. Tapi serapa pola, wong aku sing bayari ya wong kene, aku manut karo wong kene. Mangap, akan saya coba nggih. Sahabat Jabir bilang kepada anaknya, "Nduk, mangap." Ku antara utekku karo lambeku beda ya. Tak kurang sepisan meneh. "Nduk, mangap." Tetep mingkem lho bu, serapopo lah bareng putrane mangap. Sing akhire bapak engginiku sahabat Jabir meriksani nueni telake si anak, akhire njur ngacungaken jari telunjuk telake anak iku dikodhek. Dikodhek ki apa ya, dicutik-cutik, cara mriki dilok logok rogoh. Nek dirogoh kuwi dari ujung jari sampai lengan mlebu kabeh ki dirogoh namanya. Mati bocah ibu. Sampean ki. Disogok. Niki tak paringi pirsa. Sogok niki ngeten. Sogok niki padha be disodok sogok. Nah, kuwi ngono kotha. Nek tanggen kula dikodhek berarti kan ngados niki cethuk ngoten niku ki dene dikodhek utawi cara nggen kula dicuthik dicuthik nah ngene iki dicuthik mriki napa lah miki jare disogok. Ayo apa kanggo basa ndi sampean cilacep ki ahli bahasa niki. Nek disogok niku padha be disodhok, nek disodhok ki basa Indonesia disodhok, nek cara basa jare sogok niki ngeten sogok. Berarti kon mlebaring weteng sanggawe nek disogok. Ya toh? Niki kan kurmane nang telake bocahe. Urung mlebu weteng kuwi nembe dikunyah, nembe tekan telak.
Lah kurmane neng telak, bayangkan iki telake teng mriki, Bu. Telake teng mriki. Nek disogok berarti kom lebaring weteng. Ayo, sit. Repot banget iki ceramah dina iki aku. Tapi nek dicuthik utawi dikodhek niki ngeten tang ajrit drijine. Dicokodhek, dicuthik ngeten, berarti kon metu. Cukil ki moto. Kelopo cukil, moto cukil. Dicutat ki ngene, dicutat. Nah, cutat ki mendhuwur cutat ngono. Aduh, dina iki aku ceramah nganggo tenaga dalam bener-bener iki. Saiki pun paham. Paham nggih? Berarti sahabat Jabir mergo mriksani kurmane niku nembe dikunyah. Dereng mlebet teng meteng nembe dugi telak, menika njur cara Cilacap kurmane dikodhek. Gara-gara dikodhek anake mlokek-mlokek. Mlokek-mlokek cara kene? Mutah kuwi basa Indonesia. Nah, cara mriki napa? Mukok. Mlukok. Kan dadi metu basa asli mriki. Nek Cilacap mlokek-mlokek. Mriki mlukok. Nek cara Cilacap mergo dikodhek mlokek-mlokek. Mriki mlukok. Gumoh, iki salah meneh gumoh. Gumoh kuwi bayi nginum susu kewargen. Kuwi gumoh. Aduh. Agi sariawan loro-loro ngene iki. Ana gumoh barang. Gumoh kuwi bayi nginum susu kewargen. Akhire muntah cara basa Jawane gumoh. Menawi basa Indonesia muntah-muntah, cara Cilacap mlokek-mlokek, mriki mlukok-mlukok. Bareng putrane Jabir mlukok-mlukok, kurmane metu, njur akhire bapake ngucap, "Dok, kowe iki mangan ora izin karo bapak?" Anake jawab meneh, "Pak, aku ki mung arep nembe mangan siji." Durung mlebet maring weteng kok malah dikodhek dicuthik ngono ki aku mlukok-mlukok, Pak. Aku kira nyolong, Pak. Wong aku iki mundut barang sing tiba teng gene terase dhewe iki, Pak. Sing akhire bapak ngucap, "Nduk, dadi saksi bapak ngucap dina iki. Mbok paribasan bapak iki melarat, baing melarat, nanging ora carane aku ki nglebokno barang-barang kotor maring wetengmu. Iki kurma sing mlebu maring arep pertelakmu wis tak kodhek nganti mlukek-mlukek mlukok-mlukok awakmu. Kanggo seksi dina iki bapak ora tega lan bapak ora mungkin wani sampai ngempani anak bojo nganggo barang ingkang syubhat. Jangankan yang haram, yang syubhat saja jangan sampai mlebu maring wetenge anak turunanku. Kok sampai mau kurma sing kowe titor sing pundhut mau nemu kok mlebu maring wetengmu, sak weteng-wetengmu tak bedhel sekalian nek sampai awakmu mangan barang-barang ora cetha. Rungokke sumpahe bapakmu dina iki. Akhire kisah sak keluarga do rangkul-rangkulan, do tangis-tangisan, ternyata Sayyidina Abu Bakar pas liwat teng sebelah daleme Jabir, sing akhire Jabir pirsa apa sing dadi persoalannya sahabat Jabir, sing akhirnya Sayyidina Abu Bakar terus tindak tenggene daleme wong Yahudi. Dipun rawih kalian Sayyidina Abu Bakar, "Ya Pak Yahudi, ngapunten ingkang kathah kula mangke niki semerep wonten insiden pagi hari ini. Ngapunten ingkang kathah bareng kula telusuri hukum secara fikih niki. Menawi kok wite jenengan, walaupun niku pohon kurma hak milikin jenengan, tapi kok mentiunge, mentiure sampai ngeloncok teng tanahe Jabir, maka yang jatuh teng gene tanahnya Jabir adalah miliknya Jabir. Maka pangapunten ingkang kathah, kula nyun halalen jenengan, ora ketang sithik lah diniati sedekah karo tangga." Apa jawab wong Yahudi? "Oh, Abu Bakar, Abu Bakar. Nek asal ngucap, asal nyeplak niku pancen penak, Abu Bakar. Tak kei ngerti ya. Aku iki nandur kurma. Wis tak rabuk, tak lemoni, tak sirami banyu.
wis tak rumat sedemikian rupa, iku nandur aku meragadi aku mbiayani kok. Ana mentiu rewit tiba nang gone jabir kok dadi duweke jabir. Kepingin kurma tuku. Begitu jawabnya wong Yahudi. Apa jawab Sayyidina Abu Bakar? Oh, ngeten iku model yang jenengan. Pangapunten ingkang kathah. Bukan maksud kula niki menghukumi asal-asalan karo tangga, tapi ngapunten nek secara fikih hukume ngeten iku, tapi sampean kok kepingin ditukoni kurmane. Nggih. Tak tuku kurmamu are tak paringke karo Jabir sak wit-wite. Piro regane wit kurmamu? Akhire wong Yahudi jawab meneh, "Oh, sampean nantang kepingin tuku kurmaku, tak paringi ngerti ya Abu Bakar, wit kurmaku lain daripada yang lain." Bahkan kualitasnya lebih saya ketimbang tandurane wong masyarakat kene. Nek sampean kepingin tuku kurmaku sak wit-wite, harganya 10 kali lipat ketimbang tanduran kurma sing liyane. Piye, wani apa ora? Yo, tak tuku senajan hargane 10 kali lipat. Ngesuk pagi tak lunasi wit kurmamu, arep tak paringke karo Jabir. Entenono tekaku kene. Yo, tanteni. Wis kaya padu tenanan ki aku lek ceramah. Melu panas sakit atiku sak weteng-wetengi iki panas. Akhire Bu ya Allah, pagi menjelang ke pagi malih, wong Yahudi niki nyiap-nyiapke tandurane sing arep dituku karo Sayyidina Abu Bakar. Sampai tengah wengi akhire niku dirondani, dioncori baterai, bareng dioncori senter, ternyata menjelang subuh dioncori untuk yang beberapa kalinya, ternyata wit kurmane wong Yahudi sing arep dituku karo Sayyidina Abu Bakar yang akan diberikan kepada sahabat Jabir sudah dalam keadaan menghilang, guys. Sampai-sampai wong Yahudi sing dani wit kurma niku gumun, terherman-herman. Akhirnya dinteni sampai waya pagi sampai digolei nganti mencorongi serengenge, ternyata bareng padang ono serengenge wit kurmane iku nggone ilang, tidak ada bekas ditegor ki ditebang, ora ono bekas digeraji, ora ono bekas dibubut, ternyata niku ilang wis kaya dene ilang, tidak ada jejak sama sekali, mung hanya rumput biasa. Akhirnya usut punya usut, wit kurmane wong Yahudi ki mau sudah berada di tanahnya Jabir. Dudu sing mindah Sayyidina Abu Bakar, sing mindah adalah malaikat-malaikatnya Gusti Allah. Menika ternyata malaikate Gusti Allah dipun perintah kali Allah Azza wa Jalla supaya mindah wit kurmane wong Yahudi tenggene tanahe Jabir sebab mbelani wong sing jaga kesucian rizki. Kula crita ngeten iki tak tanglet kali jenengan. Bu, putrane ngaji teng madrasah sae napa mboten? Sae. Putra ngaji teng pesantren sae mboten? Sae. Tapi kok biayani putra ngaji modale dari mindai patoke tangga atau hasil dari haram ataupun rentenir, maaf, mboten saged mencetak anak soleh-solehah. Walaupun non sewu ngaji niku sae karena tujuan yang baik harus dicari dan dikerjakan dengan hal yang baik pula. Sepados napa? Apik kabeh. Mboten pareng niki putane ngaji kok malah dibiayani saka hasil-hasil ingkang haram. Jangankan yang haram, syubhat mohon jangan sampai. Sepados napa? Deduriah ingkang sae. Maka ngapunten, lawin jenengan adalah alumni pondok pesantren. Nek kelakuane sae, maka mbah-mbah yai ahlul bait pondok jenengan pun derek seneng. Mergo napa jebule alumni pun saged nglampahi hal-hal ingkang sae. Ora kudu santri kudu duwe santri ataupun non sewu lulusan pesantren kudu duwe pondok. Sing terpenting adalah ketika kondur saking pesantren tumindak sak lampahe sae, maka niku yang namanya nglanggengke ngaji, nglanggengke ngilmu. Alhamdulillah niki pun jam pinten niki? Jam pinten, Bu? Jam piro? Jam kali, ya Allah ki matane aku ora picek ya, Pak. Takoni bener-bener ku ya. Ngapusi mumpuni barang ya Allah. 3:30, guys. Jujuran Pak Kepala Madrasah Tarbiyatul Athfal, mau dalam sampun matur kali panitia. Dileng ngapunten ingkang kathah, kula memang nyuwun minggahe gasik kemawon. Dados alhamdulillah kula dugi wonten ing
Randu Bowo, mereka persis jam 2 kurang 20 menit. Akhirnya kalau ngobrol sekedap, menapa ingkang dados hajate panitia dan wali santri Tarbiyatul Atfal, hamba sampun disampaikan kalian dalam. Kaping kalipun memang kalau nyewon menawi sonten, mari kita ngaji mulai kasih kemawon. Nek milai jam kali ngeten niki, ngaji dangu kan boten kroso. Nek milai awal kan ngaos dangu boten kroso. Biar kroso merem kabe kok kroso. Boten. Karena seneng dados akhirnya boten kraos. Kula rata-rata jam ceramah niku 2 jam. Paling sekedap niku 1.5 jam. Karena memang kula pun paringi pirsa kali tiang sepuh, kali keluargi. Pangapunten ingkang kata Pak Camat, Pak Kapolsek Pandaramil, Mbah Yai, Pak Lurah. Jujur kemawon, setelah rabi niki dereng sempat istirahat kula. Tiap dinten panci alhamdulillah. Jadwal ngaos niki sudah terjadwalkan dari sejak 3 sampai 4 tahun sebelumnya. Jadi bojone kula mawon mboten saged ngutak-utik jadwal, ngutak-utik mumpuni. Sampeyan ki mari bocah cilik-cilik to Bu kok ngutak-utik mumpuni. Mumpuni tetep dutak-utik. Ngono jadwal mbuh ora ono jadwal wis dadi kewajiban. Tapi panci jadwal sayang sudah masuk niku sampai tahun 2027. Sing akhire bojone kula mawon harus minta izin kepada masyarakat yang memang sudah masuk jadwal kami. Mulai bulan Juli 2024 niki insyaallah mudah-mudahan saged seterase mawon kathah sing rewel-rewel. Pokoke nek dinten Kamis kali Jumat saya libur total, ndak ngisi pengajian sama sekali. Apa malih bojone kula nggih santri Tegarrejo, dados kepingine kula nggih nderek selapanan dan lain sebagainya. Tapi karena ternyata jadwal kula sudah masuk dari jauh-jauh tahun saderenge nggih. Sak wetawis kula kedah nerima lan harus melaksanakan kewajiban, nggih pun menika nderek netepi undangan rawuhe panjenengan wonten mriki. Sing akhire panci dalam malam semua. Siap, sekedap. Niki wonten titipan nama malam jumua. Tak paringi pirsa ya, anukin, solikin. Ngapunten Pak, anu solikin. Kula niku bisane Kamis Jumat libur bukan netepi pas malam jumua, Pak Solikin. Utawi Pak Silikon. Gemes aku rasane. Awal mula saderenge nikah kula Kamis Jumat libur karena kula kuliah S2 nipun ngapunten ingkang kathah. Lah karena niki payu rabi S2 ne cukup karo bojone. Ngapunten dere langkung malura. Hari ini pikantuk infak dari hitung cepat pakai Quickon. Pikantuk infak ki infak apa infah? Infah. Lek ngetik kiki rada geregi dadi infak. Infak dinten maneka pikantuk dana sebesar 13.003.000 rupiah. Saya ulang. Pikantuk dana sebesar 13.003.000 rupiah. Alhamdulillah. Niki bukan karena magnet pengantin anyar to Bu? Tapi karena panjenengan panci remen sodako, alhamdulillah. Mula ngapunten ingkang kata sodako panjenengan hari ini bukan untuk mengganti dana pengajian. Woneki wis dirembuk rukun saleng kalian wali santri dan masyarakat wonten ing gede Randu Bowo. Tapi sodako 13.003.000 rupiah mutlak ginambahi pembangunan gedung wonten ing gede madrasah diniyah Tarbiyatul Atfal. Tepuk tangan sepine malih kangge sedaya warga Banyu Putih. Khususipun warga masyarakat wonten ing tlatah Banaran mriki merga roman sedekah. Dengan sedekah kita hari ini, mudah-mudahan kita sewadipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, maringi manfaat barokah, paringi dzuriyah salih-salihah, warga masyarakat ingkang ahli ibadah, masyarakat ingkang ahlul jannah, dijauhkan dari wabah musibah, diparingi dzuriyah salih-salihah. Pungkasan yusakanti husnul khatimah. Amin Allahumma.
Ampun kondur, ampun cengarumin, kawula nggih tetep wonten ing mriki, nangga sawetawis doa ingkang samangke dipun imami kalian Rama Kiai. Dalam boten mantun mimpin doa margi dalem namung sadherma santri, santri tugase tabarukan ngalah barokah kersane Rama Yai, para masayih amberkahi pengasan dinten menika. Ingkang kaping sepindah Rama Yai Mbah Yai matur menawi sanget, kersa amberkahi pengasan dinten menika. Bapak Camat terima kasih telah hadir langsung dari kantor langsung tindak wonten ing menika majelis, satu kehormatan bagi kami. Pak Kapolsek Bandamel ugi lengkap forkom pincam dinten menika matur mbanun. Pak Lurah terima kasih telah mensupport kami keluarga besar Madin Tarbiyatul Athfal. Sabi bare doa mugi-mugi panjenengan kondur kanthi wulujeng widodo lir kali saking sami kala menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Allahumma. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing wis kadung kondur ngucap, lara apa bali dhisik wong aku randha ngono jare. Ampun kondur men. 2 menit pun sekedap doa dipun imami kalian Rama Kiai, saya kembalikan kepada mokosi mulaukat. Setelah pajak pak punten usikum nafsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datipun imami Rama Kiai, semoga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Rama Kiai Pasori kagem derek mengimami doa pengasan dinten menika. Semoga sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awalin wal akhirin wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulullahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan dzakirin, hamdan na'imin, hamdan syakirin. Allahumma hamda ya fi ni'amaka fu mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhil karim wa 'adimi sultanik. Allahumma aftah lana abwabal barakah. Allahumma aftah lana abwabal barakah. Allahumma aftah lana abwabal barakah. Waftah lana abwabal ni'mah. Waftah lana abwabal ulumiyah. Waftah lana abwabal arzaq. Waftah lana abwabal istiqamah. Allahumma qdi hajatina wa hajatihim wa hajatid dunya wa hajatil akhirah bima syaita wa kafa syaita innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna du'aana wa bi du'ai nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bibarakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami sampaikan. Kini tibalah di akhir acara. Saya selaku pembawa acara memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada banyak kata dalam membawakan acara. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.